Semanten gedhe perbawane. Supu ingkang kinarya Wadah Kelurahan Semar Badranaya den tebak dening Kyai Nayantaka pecah. Parandening mangke sampun mapan wonten telenging samudra. Sigra mapan dasaring samudra Kelurahan Semar. Ora ngrasake kaya ingkang mapan wonten telenging banyu. Angracut sang sukma sejati. Semupang wangarono abdinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkang nikara sakatar kene donga engkong ler sing bene panca Bapak tokeng ayam bono Raga Jati apa ta sababe dene Raga Jati angracut marang Sukma Jati mumpung ana wektu sing mirunggan aku mengarep takon karo sampeyan Sukma Jati sampeyan le momong karo Semar le momong karo raga iki
Apa wis pancen jeleh? Apa wis ora kerasan nggonmu manjing ana ing raga iki, Sukma Jati? Raga Jati. Sayekti apa kang dadi pitakonmu mau geseh? Kelawan apa ingkang ndak rasake? Nadyan taunana windanana manjing tekaning abad. Sukma Jati ora bakal pisah lawan Raga Jati lamun durung entuk sasmitaning sing magawe jagat utawa Hyang Maha Manon. Apa to sababe ana pitakonan kang kaya mengkono? Sukma Jati, kowe ingkang tinanggenah nguripake panca indriya. Panca indriyaku mau bisa rumagang karya yen to raga kuwi kepanjingan sukma mripat isa weruh. Irung isa dienggo ambegan, cangkem isa dienggo omong. Sirah isa dienggo mikir, tangan isa dienggo nyekel, sikil isa dienggo jumangkah. Nanging raga iki yen wis koncatan sukma, yekti ora bakal kagungan daya apa-apa. Mongko sing jeneng raga kuwi duwe kekarepan. Kaya sing lagi wae tak lairake nggonku kepengin netepi darmaning kewajibanku minangka dadi pamong. Aku kepengin mujudake sawijining papan sing apik, papan sing becik. Embane kaya ingkang winastan Pura Kencana. Lah kok ing atase Semar ming kepengin netepi jejer bejejiban minangka kewajibaning pamomong. Lah kok dadi cobane abote kaya mengkene. Mula banjur aku nglolos ngracut Sukma Jati mingkang wigati bakal tak tareni. Apa isih betah momong lawan Raga Jati? Apa isih seneng momong sarta manjing ana ing raganing Semar? Yen ora, aku tak mati ning segara kene dene isih. Aku tak rumagang karya bisa kasembatan apa sing dadi penjangkaku. Raga Jati, saking kepinginan ingkang kabeh mau merentul sarta tuwuh saka Raga Jati, sayekti Sukma mung nindakake kekarepaning Raga Jati. Nanging ngertiya, ing ngaran gegayuhan mau tan luput kawan ingkang ingaranan pacoban. Ya mung titah ingkang ora nate nampa pacoban. Ingkang mengkono titah mau kudu tansah gedhekake nggone manembah marang kang gawe jagat. Ingkang sayekti titah mau didhaya dening Kang Maha Kawasa. Nanging yen to titah mau tansah nampa pacoban saka sing gawe urip, pesthekna lamun uripun ing alam padhang dadi titah pepedhingan ingkang tansah digatekake dening kang gawe jagat Raga Jati. Nyatlangening kalangguan Haklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnama gegono dasare mangsa katiga. Yen kaya ngono madhep mantep sing dadi pikirku. Sukma Jati kowe manjinga ana ing raga iki. Aku tak jangkake sikil ngembehake tangan supaya ketekan penjangkaku nggonku netepi marang jejering pamong. Sukma Jati.